hadratina bil Mustafa Sayyidina Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ala alihi wa ashabihi wa auladi wa azwaji dzurriyyati wa ahli baiti thayyibin thahirin sumaila hadrat syekhina sanadina audatina dunya wa ukhra Sayyidina Abil Abbas Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu azwaji dzurriyyati wa muqaddama ashabi ahbabina al-ins wal jan ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in sumaila jami'il ulama'il amilin alladzina ballaghuna dinal Islam khususan darughi sunan ambal min usulihim wa furu'ihim wa khususan darughi ila ruhi min usulihim wa furu'ihim wa khususan sunan hadzal kitab ila ruhil muslimin wal muslimat wal sanabaina wa ummahatina wa jaddatina asyaril ardi ila magharibi ya barri ya bakri ya khususan ila man ijtama'na huna bisababi wal adini ala ma'na salih syaulillahi lana ya Allah walahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Habibilli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa al-khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan aftahu lana biya abwabir ridha taysir wa tughliqu biya anna abwabasy syarri wa ta'sir wa takunu lana biha waliyya wa nasira anta waliyuna maulana ni'mal maula wa ni'man nasir. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal makhdhulin. Allahumma aftah lana abwaaba khidmatik wa anshur alaina khazaina rahmatik ya dzal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah pagi hari ini Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu serta kepastian kembali di Sabtu pagi yang diberkahi ini. Kita masih diberi istiqomah mengikuti kembali kelanjutan kajian kitab Al-Fathur Rabbani wal Faidur Rahmani lil Qutbir Rabbani di Sayyidi Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu anhu. Juga kembali bisa makmurkan serambi Masjid Agung Sunan Ampel Surabaya. Semoga pertemuan kita di Sabtu pagi yang diberkahi ini diiringi juga Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga-tetangga kita, kenalan-kenalan kita, dan siapa saja yang mempunyai hak dengan kita yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin Allahumma. Semoga lewat kajian pada pagi hari ini Allah juga memberikan pada kita tambahan ilmu yang bermanfaat dan barokah, berikan rezeki yang halal dan barokah, keluarga sakinah mawaddah warahmah, berikan keturunan yang soleh dan solihah, diberikan pemimpin-pemimpin yang baik, adil, bijak, cinta dan sayang pada rakyatnya. Negeri kita, negeri Indonesia yang sangat-sangat kita cintai, lebih-lebih kota Surabaya, semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri dan kota yang aman, tenang, tentram, serta rakyat dan warganya makmur dan sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian
dengan kematian husnul khatimah, lantunan kalimah la ilaha illallah, la ilaha illallah, la Rasulullah alaihi salam. Amin. Amin amin ya Allah ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi darajati bid daraini. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa tajri lan wa tajriya ila antubniya al-kila'a ila antubna al-kila'u khawalihim wa tajriya wa antujro lan nyento den ilekno naibul fa'il mon antubna wa tujro lan den ilekno dialirkan apa al-anharu piro-piro bengawan sungai ila kulubihim maring piro-piro atine muridul haq as-sadiquna fi iradati. Mereka-mereka yang menginginkan Allah dengan sungguh-sungguh, yang oleh Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, golongan mereka itu diibaratkan seperti al-kibritul ahmar, belerang yang keberadaannya sudah sia. Onok muridul akhirah, onok muridul haq. Lah muridul dunia sak keate ndaya. Keat niku nek diwalik jadi kemelecek sangat banyak sekali. Urip orientasinya dunia, seolah-olah dianggap kehidupan itu hanya ada di dunia. Setelah selesai urusan dunia, kita kembali kepada tidak ada kehidupan lagi. Padahal orang yang beriman adalah mereka yang percaya dengan adanya kehidupan setelah kematian. Dan itu adalah kehidupan yang sebenar-benar. Nah, apa kok gak percaya sebab dikai picek kali Allah. Wa man kana fi hadi a'ma fa huwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Apa yang membuat mereka buta? Dunia ini kalau sampai dina kemis ya dunya aqallu minal qalili wa asyiquha adallu minaz zalil tusimu bisyikriya qauma wa tumi. Sihirnya dunia mampu membuat tuli telinga, mampu membuat utama ijak niku sing bijak duduk melipat sirai, tapi bijak melipat hati. Wong wis wong kaya bukti barang sing wis mati sok cukul maneh tanduran niku lho. Mari dipateni sok cukul maneh. Menungso ya ngono. Wong nek diparingi melek meripat atine, mereka akan mengatakan tidak ada sulit bagi Allah dalam mewujudkan kita kembali setelah kita dihancur. Apa ayina bil khalqil awal balhum fi labsim min khalqin jadid. Muhammad waran nangene wong kafir Quraisy, apa ayina bil khalqil awal, apakah aku kesulitan
ketika menciptakan mereka di asale gak ono terus iku aku kangelan ta. Dan menungso Nabi Adam iku digawe inna adama khuliqa min salasi turabin baidaun saudau akhmaru. Nabi Adam iku digawe teko tanah sing wernae macem telu. Putih, ireng, abang, nono kulit, sawu kematengen. Nggih kok putih lho. Ana putih sampai wong Jawa diarani wong iki wong iki mualaf iki. Padahal Jawa tel iku ya. Kuku iki. Ono abang. Ini kanjane menungso Nabi Adam digawe saka lemah telu. Nggih, lemah abang, lemah putih, lemah ane jo heran wernane menungso niki. Nggih ngoten nggih, nek abang iku wong ndi? Wong barat ngono lho ya. Nek putih wong wetan nggih. Nek ireng wah niki. Kula sampean campuran putih ambek ireng dadi sawu. Ya Allah. Manungso awat aku gawe pertama gak ono kangelan, mosok gawe kedua kali aku kangelan. Nggih. Ayina bil khalqil awal balhum fi labsim min khalqin jadid. Akan tetapi kafir Quraisy itu masih meragukan. Masih dalam keraguan di dalam penciptaan makhluk yang baru setelah kita dimati mudah bagi Allah. Asale gak ono dionokno ae iso apa meneh wis tau ono gak ono dionokno mak mudah bagi Allah. Nah, setelah dibangkitkan kamu dari kubur, wa nufikha fis suri dzalika yaumul wa'id. Ketika sangkakala itu ditiup untuk yang kedua kalinya, yang mati akan bangkit dari kubur. Dzalika yaumul wa'id. Ketika sudah bangkit, Allah mengatakan inilah hari yang dulu pernah aku ancamkan kepada kalian, yang kalian tidak mau sembahyang, tidak mau menutupi aurat, tidak mau ngaji, niku dibales kabeh kali in khairan fa khairan wa in syarran asaran. Oke, kon saiki sakarep murid. Ya niki malaikat Jibril datang kepada Nabi mengingatkan 3 hal. Ya Muhammad, ngaji arek pijat kulitnya wis tipis. Masuk aget. Ya Muhammad, isma syi'ta fa innaka mayyitun. Ini 3 pesan malaikat Jibril kepada baginda Nabi. Secara khusus, secara umum pesan kula jenengan. Isma syi'ta. Oke Muhammad, kamu hidup terserah kamu. Tapi ingat, wa innaka mayyitun. Sungguh kamu akan wajah sakratul mauti bil haq. Dzalika ma kunta minhu takhid. Pasti kamu akan mengalami sakaratul maut. Proses pemisahan roh dengan namanya apa? Niku sakarat dhisik. Loro. Roh ambek awak sing wis gandeng 50 tahun, 60 tahun diklintek. Ya apa otot-otot gak katut kabeh. Perangko ditemplekno kertas, amplop niku sing wadah dhuwit. Niku lek sik kait sampean templekno, sampean klintek mboten bedah. Tapi lek wis nemplek 10 tahun, setahun sampean klintek, brodol kabeh niku. Wis gak iso ae coba. Lho, roh yo dicabut iku otot-otot kali wah. Bengok sampean. Ana otot siji ae sing pedhot wis napa? Rasane gringgingen kabeh, sirah ngelu. Tak lega percaya. Wajaat
sakratul mauti bil haq. Itu benar, itu benar. Kamu nanti akan didatangi sakaratul maut. Dzalika yaumul haq, dzalika ja'at sakratul maut bil haq, dzalika ma kunta minhu takhid. Yang demikian itu kamu tidak senang, kamu lari. Sinten sing kepengin mati? Wong sugih tambah wedi mati tambahan. Walor ngidul, apa gak mati wong sugih? Masih sampean pejabat wong hebat presideno. Dadi wah bos pisan, bos besar, bos sedengan, bos kecil. Tetap tebal kabeh. Dzalika ma kunta minhu takhid. Kamu tidak bisa lari dari sakaratul lakok. Loro sakaratul lakok gak loro iku wong mesem guyang-guyu wong kate mati, semua orang mati. Dilanjutkan kata Allah. Wa nufiqa fisur. Lek wis mati nanti sangkakala akan ditiup lagi oleh malaikat Israfil. Sampai akan akhirnya Nabi sampean bangkit. Kemudian Allah mengatakan zalika yaumul wa'id. Lah di saat sakaratul maut, terusane ayat, laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Ini yang dulu pernah kamu melupakan, saya kasih tahu, setiap amal itu pasti ada balasannya. Dikandani durung diwales nang akhirat, nang dunya pun diketokno ngin. Sampai nek sekerat mati. Sing kelakone ngaji ngin diputer dhisik. Momo sampean 50 tahun wayahe mati. Megap-megap sampean. Mulai 50 tahun itu diputer waktu ditaklif niku lho. Sampeyan wis usia baliknya, niku diuter sampeyan lapo. Lek api diketokno ganjarane guya-guyu mesem. Barang bendino gerak jalan terus Surabaya. Bendino cekelane pancing nang segoro ngene. Waya gaji gak gaji, sembayang gak sembayang. Ditutupno siksane, megap-megap sampeyan. Mecicil meci. Niku sampeyan tek, waduh sampeyan mati. Nah coba ketok api terus, esok awan sore bengi ngaji wiritan guyu terus. Sing iso ndelok ya sing mati tok. Sing nunggoke niku sing ngentekno kopi tok niku gak ngerti. Nggih, boten ketinggal sing ketok laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakasabna. Dulu yang saya tutupi gak ketok sampean. Saiki tak ketokno. Ki lho. Ndak percaya sampean nek kabeh illa ladaihi raqibun atid. Tidak ada satupun ucapan yang keluar dari kamu kecuali di kanan kiri kamu itu ada malaikat pencatat. Wis ana tulisane kabeh, sampean muter Ka'bah nggih. Joko Zam-zam. Kowe niku kok sampean guyu-guyu, ya Allah, aku ben kesasar iki. Kok Mekah gak boleh-boleh mulai sore. Tibake tapi seneng kesasar ono Mekah nggih. Guyu. Nggih, tapi untung gak kentekan panganan si uman gitu. Ya Allah, nggih. Ini diputer fakasana anta ghita'aka. Aku tutup, aku buka sekarang tutupnya. Nggih. Fabasarukal yauma hadid. Pada hari inilah sakaratul maut, mata kamu akan tajam, mampu melihat apa yang dulu tidak pernah kamu. Kenapa? Karena kamu sibuk dengan dunia. Karena kamu sibuk menuruti kesenangan nafsu, karena kamu sibuk menghadap manusia. Berarti gak sambung nek dikandani kaya ngoten. Jadi niki 3 pesan Nabi kepada malaikat, kepada kanjeng, pesan malaikat kepada malaikat Jibril dan isma syi'ta fa innaka mayyitun. Oke, kon sakarep murid. Tapi ilingo kowe bakal terserah awakmu, nanggap wayang, nanggap ludruk sakarepmu. Pas tolek ngono ketok wayang ya, tutuk wayang ya. Tapi ilingo engko nek awak umat diketokno kon ngundang wong nglakoni maksiat itu delon. Tapi wingi ngundang selawatan. Ketok selawatan kuwi. Wah, ada selawatan tapi anu guyu-guyu. Masya Allah, iki ngundang sepisan iki koyo ngene. Mendani yo bendino aku ngundang. Ini pasti menyesal kamu.
Barang diketokno nggih pas sampean wayangan nggih ludrukan ya Allah. Ya Allah. Nggih, lha opo aku piye coba dhuwit tak ketokno napa? Aduh lawatan entek samono akeh paling 5 juta 10 juta nggih. Ludrukan sak ndet 50. Loh. Ya Allah, ini getun nggih. Oke, gak apa-apa sakarepmu saiki, tapi mungkin zaman bakal pecah. Yang kedua, wahbub man syi'ta fa innaka mufariqu. Cintai siapa saja yang ingin kamu cintai, monggo. Sampeyan seneng apa? Tapi ilingo, apapun yang kamu cintai selain Allah pasti akan berpisah. Entah dia yang meninggalkan kamu atau mau nggak mau kamu pasti akan meninggalkan dengan inna lillahi inna. Oh wis sampe mati bakal mati nek gak ngono nggih disisi wong kono sing sampean senengi mati sumpek maneh susah mah. Jadi jangan mencari dan jangan menginginkan apapun, jangan mencintai kecuali cintalah kepada Allah. Nek wis cinta mbek pangeran, cinta istri karena Allah. Allah nih bojo gak ono, Allah tetep ono, mboten susah. Tapi lek cinta istri karena angin, Allah ditinggal mati stres. Lho nggih napa ta? Jadi wahbub man syi'ta fa innaka mufariqu. Yang terakhir wa'mal ma syi'ta fa innaka majziyun bihi. Berbuatlah kamu sesuka, sesukamu, tapi ingat kamu pasti akan mendapatkan balasan dari setiap perbuatan wis sakarepmu kon gak sembahyang sakarepmu, gak ngaji sakarepmu. Kon niku wis bendina dituturi krungu pengajian, krungu nasihat, gak gelem sakarepmu. Nggih, sakarepmu besok sing nanggung ya awakmu dhewe. Wala taziru waziratu wizra ukhra. Orang yang berdosa tidak, orang lain tidak akan memikul dosa yang dikerjakan orang lain, semuanya memikul sendiri-sendiri. Jadi orang lain tidak akan memikul dosanya orang lain, ya nggawa dosae dhewe. Nggawa dosae dhewe belangkemen nggawa dosae wong. Jadi hidup tapi jangan lupa mati. Cintailah sesuatu, tapi jangan sekedar mencintai apa yang kita cintai saja, tapi cintailah semuanya karena Allah. Beramallah kamu, tapi jangan sampai menentang Allah, melanggar aturan Allah, supaya kamu selamat, hidupmu bahagia. Jadi niki wong sing ngarepno donya niku muake banget, sing ngarepno akhirat nggih rada titik. Sing paling titik wong sing ngarepaken Gusti Allah, sing duwe donya, sing duwe akhirat. Ini keberadaan mereka seperti al-kibritul ahmar, belerang yang merah. Niki longko sekali. Padahal keberadaan mereka yang menjadi sebab tertahannya, tertolaknya, turunnya bala dari Allah. Wong sing ngarepno pangeran iki sing dadekno belahi niku mboten mudhun. Nggih, nomor loro sing dadekno menungso-menungso kabeh iki diguyur rahmat lan pitulunge Allah. Keberadaan mereka inilah yang menjadikan bumi ini masih diturunin hujan oleh Allah. Bumi didadekno subur, bumi didadekno tenang. Nek wis gak ono wong sing ikhlas niki, nek gak ono wong muridul hak niki bumi mboten sunik sampean lungguhi. Kudu goyang ae ya. Lha niku nggih, wilayah-wilayah daerah-daerah sing wis gak ono kabeh maksiat nggih, sing ngerti mboten wani obrak-obrak dijarno tok gak wani cuap-cu wis dilungkas niku. Terus antara bumi ku lak nggih goyang, goyang. Gak ngono. Nggih, gununge meledos sing cedhek gunung. Gak ngono. Makanya nggih,
adalah di antara kalian orang-orang yang menginginkan Allah, mencari Allah, bukan mencari selain Allah, agar bala tidak diturunkan oleh Allah, agar rahmat pertolongan Allah masih dilimpahkan pada penduduk dunia. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas sama'i wal ardi walakin kadzabu fa akhadnahum bima kanu yaksibun. Andai penduduk satu negeri itu mau beriman, bertakwa kepada Allah, niscaya Allah akan buka berkah langit, berkah bumi. Akan tetapi mereka tidak mau beriman, tidak mau beramal walakin kadzabu, akhirnya fa akhadnahum, aku siksa mereka bima kanu akibat perbuatan mereka. Nah itu ayo, siapa lagi kalau bukan kita? Siapa lagi? Kita adalah sampai yang tadi wong sing ikhlas tulus. Ojo melok wong ngomrono sampe melok kabeh. Ya buyar, ya kudu sing ngawas itu ae lah. Iku dike tumbal nggih. Yaitu nolak balak nggih. Nolak balake pangeran kanggo narik mudune rahmate pangeran. Bumi ku cek diudani ambek pangeran, bumi iki cek ditenangno ambek pangeran, bumi iki cek disuburno ambek. Rasamu gak iso ta wit-witan yo gak cukul. Wis kadek pangeran mateni sampean gampang, wit-witan dikek gak nguwo kabeh. Banyu niku wis gak metu sumbere. Wis dilukas mati dhewe sampean. Sing dipangan gak ono, sing diombe wis gak perlu sampean ngantemi sampean mboten. Nek gak ngono dikirim semut ae kon lagi ngorok koyo korban bom Bali 3 niku lho. Ora semut liwat nang kupingmu. Wis mlebu nang kuping lah stable ya, Ben. Nggih. Gampang ngono. Nggih. Andai manusia ini tahu akan kebesaran Allah, kemahakuasaan Allah, niscaya manusia ini tidak akan lelet, tidak akan lambat, atau bahkan tidak akan enggan memenuhi panggilan Allah yang merupakan menjadi kewajiban. Anane wong diceluk pangeran iku lelet, males apa meneh moh. Iku sebab gak ero sinten Gusti Allah. Umpama ero pangeran kaya Sayyidina Ali celuk adane langsung pucet nggih. Pucet niku saking eruwe nang sing celuk sapa iki. Nah sampean diadani wong sampe suarane serak entek niku lho, pujian sampe beleng. Belenger gak ono sing muncul. Itulah kenomen saking bodoh, kebodohan inilah yang membuat kita ini wani, kita ini tidak takut, kita ini merasa senang, kita ini mudah, bahkan terkadang bangga melakukan maksiat ini lho bangga saking gobloke siji ambek Gusti Allah, gak wedi ambek pangeran. Nggih, loro karena kamu lupa dengan tujuan Allah menciptakan angin sangat garo. Kamen iku digawe apa sih? Apa digawe guyonan tok gawe dulinan? Wong pangeran wis kandha laqad inna wa khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ingsun gak gawe menungso gawe jin kejaba kanggo ibadah. Iku ruwono maksud dan tujuan Allah menciptakan nah nek digawe gawe seneng-senengan tok lha opo gawe sampean? Iki ngeten iki sampean digawe ku nggih niku digawe sembahyang gawe ngaji. Engko lek wis mari ya sampean butuh apa hajatmu ya ngono golek ana tapi aja melanggar aturan. Ini penyebab kenapa manusia itu malas bahkan enggan memenuhi panggilan Allah. Justru mereka malah senang, mudah, bangga, gak takut, durhaka kepada satu karena kebodohan. Ane oleh gak ngaji lah wis kondel-kendel ngoten. Sampeyan takoni goblok ijo. Barang ngaji terus saiki wedi-wedi dhewe. Nggih, ketok
nang ndukur rene apa panggung ana ngaji. Wah niki riyen Gus kula dereng ngaji langsung munggah panggung kula urun. Lha sakniki wedi wedi ki ambek. Lha wedi sakniki kula diawasi pangeran kula lho ya apa. Nggih, untung gak direkam iki. Sing pas direkam ketepaan pas nyekel mic. Nggih, goblok diringno. Gila iya bregose padahal wis putih untune entek wae. Nah, ya apa iki? Jadi kebodohan. Yang kedua karena ketidaktahuan tujuan Allah menciptakan kita. Yang ketiga karena ketidaktahuan mereka akan adanya kehidupan setelah kehidupan di dunia. Apa sebab hal ini muncul? Sampeyan kok gak ero lek sampeyan digawe-gawe apa? Sampeyan kok gak ero lek ana urip maneh sakwise urip ana? Karena kamu tidak pernah ingat kepada Allah. Sampeyan berpaling dari Allah. Niku Allah wis kandha teng surat Toha ayat 1 2 3 wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dzanka wa naksuruhu yaumal qiyamati a'ma. Siapa yang berpaling dari ingat kepada aku, gak sembahyang, gak ngaji, gak kelem zikir, fa innahu ma'isyatan dzanka man a'rada an dzikri fa innahu ma'isyatan dzanka. Maka mereka akan berada dalam kehidupan yang sempit susah. Fa inna lahu ma'isyatan dzanka. Maka bagi mereka kehidupan yang sempit sulit. Ini kok gak ngerti. Ini karena mereka berpaling dari peringatan Allah. Ini sampai niku rungokno peringatan Allah, Quran diwaca rungokno, hadis diwaca. Ulama sing nglakoni ilmune, ulama sing atine bersih saka penyakit-penyakit wis gak duwe hasud, gak duwe dendam, gak loro atian. Lho niku rungokno ngene. Lak ngoten sih pesene Nabi. Supaya umat niki selamat dipesen loro alaikum. Selalulah kamu siji bimujalasatil ulama'il alim arifno ulama'il amilin. Duduklah kamu bersama dengan ulama-ulama wong alim-alim sing nglakoni wastima'i kalamil hukama'il arifin. Dengerin yang kedua pernyataan ulama-ulama yang hatinya bersih sampai bisa mengenal, menyaksikan keberadaan Allah ambek pangeran. Ini hukama. Nah nek barok nguasai karo ulama hukama campur dadi siji jenenge barok. Nek ulama ahli syariat, nek hukama ahli akhlake tapi syariate gak sepiro mapan. Tapi nek kubarok syariate mau ngebel, akhirate batine nggih akhlake nggih bagus. Niki kubarok. Salil ulama khalidil hukama jalisil kubarok. Nggih jadi wong-wong sing ngarepno Gusti Allah iku langka sekali. Bahkan diibaratkan keberadaan mereka seperti al-kibritul ahmar. Mereka di awal perjalanannya sampai mereka hanya menginginkan dan mencari Allah semata, tidak yang lainnya. Mereka mengasingkan diri, berpindah dari satu gunung ke gunung, dari daerah ke daerah. Mereka menjauh dari keramaian dunia, mereka menjauh dari gemerlap dunia, mboten menjauh dari pergaulan masyarakat, mboten nuruti setan, ngajar nafsu. Nafsu nih, sampai kapan mereka berbuat itu? Sampai Allah bangunkan untuk mereka di kanan kiri mereka benteng yang sangat kuat. Illa la yazalu kadzalik illa antubna al-kila'u khawalihim wa tujra lan henggo den ilekno apa al-anharu pira-pira bengawan ila qulubihim maring pira-pira atine muridul haq. Sampai kapan mereka? Sampai Allah alirkan sungai di hati mereka dari pertolongan Allah. Wa yuhato
lan den ubengi bihim kelawan muridul haq apa junudun pira-pira bala tentara min kibalil haqqi saking arah-arai Gusti kang hak azza wa jalla. Sampai kapan? Sampai mereka dikelilingi oleh tentara-tentara Allah. Siapa itu? Malah lho niki sebagai penghargaan Allah. Wong kok lek mempengambil pangeran nggih, sampean gak perlu repot-repot sing jaga pangeran. Ya apa carane pangeran jaga? Sampean dibangunno benteng kiwa tengen sampean. Sampean di aliri langsung rezeki ditekakno nang sampean gak perlu golek. Lho ya napa carane wis sembuh. Wara arek diterno mara sate teko, mara dendeng teko. Nggih ngoten niku watu jero dilakokno kali Allah pun. Nggih, di antarane maneh sampean dikirim tentara ya menang tanpa bola. Wis gathik nggawa bola wong ketok sampean iki ketepek-ketepek wisan. Mboten perlu bola. Ini ki wong-wong sing muridul haq. Mereka yang hanya mencari dan menginginkan Allah, tidak dicampur-campur mencari yang lain. Kulun utawi saben-saben siji minhum saking mengkono junudun min kibalil haq iku yan faridu dewe sapa kulun ilaihi maring mengkono iku yan faridu dadi dewe sapa kulun minhum yan faridu ilaihim maring mengkono muridul haq bil khirasati kelawan jaga masing-masing malaikat itu diberikan tugas untuk menjaga muridul haq. Coba sampai lho ya kadek disenggol ambek sapa-sapa iki wis kekasih dijogo kali Allah delon ka ono sing nyenggol nggih ngetutno tok ae nggih padahal bekecil-bekecil nggih iso napa dadi napa nggih mendadak nggih dadi yang dituakan nggih kuwi apa nggih sinten ning wani napa ngalang iku wis sebab ketok ono malaikate ya apa awani ya sing ngawal golongane begecul nggih. Masih serbanmu gede, jubahmu gede, jenggotmu dawa. Jangan nggih ditahan gak olehmu. Gak olehmu enggak, padahal serbane kuwi nang begecul-begecul kaya ngene to. Ya Allah nggih. Bayu kramuna. Mongko ten mulyakaken sapa muridul haq, mereka dimuliakan Allah. Wa yufaduna lan den jaga den reksa sapa muridul haq wa yuwalluna lan padha nguasani sapa muridul haq alal khalqi ing atase makhluk semuanya tunduk di bawah perintah muridul haq wong sing ikhlas krana Allah. Mereka dimuliakan dikai karomah, mereka dijaga oleh tentara-tentara Allah rupane malah malaikat. Mereka nggih diberikan kekuasaan nggih ini ku tunduk. Ini bagi mereka yang tulus kepada Allah. Maka ikhlaslah kamu dalam beribadah, dalam beramal, karena ikhlasmu dalam ibadah beramal itu menjadi sebab tertolaknya bala, menjadi sebab turunnya rahmat untuk orang-orang yang ada di sekitar kan, menjadi sebab bumi ini anteng subur, menjadi sebab Allah menurunkan rahmat rupane udan songkola seger. Ana men gak kabeh nguru dunya kabeh, nguru jabatan kabeh, buru nuruti maksiat kae gak ono masjide kosong, sing muter tasbih gak ono tasbih ge kalung tok. Aduh. Wa yuwalluna kullu hadza utawi sekabehane iki yukramuna wa yukfaduna wa yuwalluna iku min wara'i ukulihim
setengah saking burine pira-pira akale muridul itu di luar nalar sudah. Wis sampean gak iso bayangno. Sampean dikei keramat, dijogo, sampean dikei wewenang ngatur isine itu di luar kesadaran akal mereka. Awake cilik gak dayani, tapi nopo gak ono sing wani ngedang. Padahal cilik wong iki ya. Nek didu ambek sing lemah-lemah disenggol tok geblak. Tapi wong delok tok niku wis nggih siap 86 ngenten tok nggih turun teko niku wis di WA jangan kemana-mana tempatnya wis siap. Lho ya apa? Nggih, masyaallah ini mereka sudah wis kaya gak masuk akal wis. Pemene begecil-begecil iso munggah niku. Ora ngono dinalal mboten saged. Oh iso wis teko last minute napa? Oh, ya itulah nggih. Kullu hadza min wara'i ukulihim. Semua itu kejadian itu di luar kesadaran akal, gak mampu mencerna, sudah gak masuk akal bisa. Nek ndelok model sampean nggih. Apa meneh sik kait iki ceklane botol nang kuburan nggih. Si pirang dino pirang wulan sampean. Iso napa? Munggah nggih lungguh aduh wis mboten nutut akal nih. Sampeyan takokno klambi abang ya akal gak nutut nggih. Lunga nang ngene ngulon ngono butuh 2 minggu tok langsung loh. Itulah kalau kita mengikuti mereka-mereka al-kibritil akhmar muridul haq. Wis ta ono sing mustahil apalagi mustahil kuwi. Mustahil ambek mustahil iku sak dulur iki. Tidak ono, semuanya akan dimudahkan oleh Allah. Fakhina idin monggo ing dalam nalikane mengkono yukramuna wa yukfaduna wa yuwalluna alal khalqi yasiru dadi apa ikbaluhum madhepe muridul haq alal khalqi ngatasé makhluk iku faridatan fardu. Kalau mereka sudah dipilih oleh Allah maka kehidupan mereka hanya sayang, hanya cinta kepada ngalor ngidul wis gak ono kepentingan. Ngandani wong ngejak wong niku mek krana sayang wis uripe ngopeni umat iku lek wis dadi waline sedina-dina iku entek gawe ngurusi sampai keluargae gak ono awake niku mung direket masih kecetit masih lara nggih tetep napa ya lek Muhammad lara. Ya apa dipijeti mulet-mulet dikirim ro kula pijet ke wah iki kulite tipis iki. Ya Allah. Akhirnya itu dia siru ikbalu. Inilah kalau sudah diberikan keramat Allah, dijaga oleh Allah, ditundukkan alam semesta ini, keberadaan mereka itu hanya untuk umat, Esuk awan sore bengi niku sing dihidupi umat, dielingno terus wis gak ono kesele. Ya Allah. Nah, yasiruna padha dadi sapa muridul haq, keberadaan mereka di tengah-tengah umat iku kal atibai, kaya pira-pira dokter sangat dibutuhkan sekali. Nek gak kepethuk wong iki niku greges kabeh. Lara kabeh rasane urip niki cara rawon niku nggih Pak Wit kan apa ya Pak Wit? Sepet kabeh jare Pak Wito nggih ya. Iki ditinggal sak wulan rasane rawon gak ono bumbuhe blas nggih. Nggih, mangan gak enak, turu gak enak nih. Amen. Ya, kal atiba, keberadaan mereka seperti dokter. Dokter rohani ndadekno ati bunga, tenang, anteng. Nggih. Nek gak ono bingung. Nggih, merindukan keberadaannya. Duduk di sampingnya terasa nopo adem marem. Sumpek ilang utange akeh niku lali kabeh. Kal atiba wa baqiyatul khalqi utawi sekarine makhluk iku mardo pira-pira wong kang lara. Wae hakang muga panjenengan dipethukno kali tiyang model ngenten nggih. Nek ngoten muga kita dijalankan kali Allah meningkat paling enggak ojo ngarepno dunya tapi ngarepno akhir. Nek iso sing dikarepno sing duwe dunya akhir muridul haq nggih. Muga oleh Allah diparingi pitulung digampangno amin Allahumma
Allahumma salli wa sallim barik alaihi wa ya Rabbi bil Mustafa waj'alna ya Allah min awliyaikal muttaqin wa hisbikal mukhlisin wa ibadikal salihin wa ahli ta'atika juma'in wa aminna min fitnatil mahyal mamati wa fitnatil masihid dajjali wa min fitnatil qabri wa adzabihi wa min al-fazail akbari yawmaddin wa min adzabin nar waghfir lana liwalidayna wa limasyayikhina warhamhum kama rabbawna shighara. Akhtim lana bil Islam. Amin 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 ya Allah. Akhtim lana bil iman wa akhtim lana bi husnil khatimah. Allahumma barik lana fil mauti wa bima ba'dal mauti bismikal a'zami wa ridwanikal akbari bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman katsiran. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbal minna ya Allah bi asharil Fatihah. Alhamdulillah. Obindili kula ini kotakan nggih binjing akad-akad teng Masjid Ampel wonten rutinan zikir wida, sholat tasbih kali pengawasan kitab fikih. Insyaallah seperti biasa akan dipimpin oleh Agus Haji Ahmad bin Ubaidillah bin Muhammad selaku Ketua Yayasan Masjid Agung Sunan. Monggo ini insyaallah kali Kiai Romli kula monggo zikir sholat tasbih saderenge ingin dibuka lawan pengaos rutinan sudah puluhan tahun. Mungkin sangat kita semarakkannya, kita harus siarkan. Kalau ingin dunia ini tetap apalagi bumi Indo nguatno
tradisino barang sing wis apik jogo niki angel. Nek gawe gampang tapi jogo niki sing kok saged rawuh nggih. Dan sekarang aku nyuwun ageng bakal dan akhirul kalam wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. Syayaran, ya Allah.